Lho, hei. Aku seneng rek ndelok arek nom-noman ya. Sing nggawa trailer ngene iki. Lho, seneng aku karena apa? Yang muda yang bertalenta. Aku pun sing sapa ndi-ndi. Nggawa trailer lho kadang-kadang sih wedi, temenan. Apa yang ngaran ya? Lek wong sing nggawa trailer iku wis pasti iso nonton. Lek sing nggawa nonton durung karuan iso nggawa trailer. Lek sekedar nyupir iso ae ta. Iso.